1 meter. Suket-suket liane telo dhisik lagi telo ora masalah. Kuwi nek nek ndeke mangane jik pas ngele dipakani telo marane mari kembu. Iku wis mesti. Biasane kan anger kuwi mung teko. Nah, iki tak pakani. Sore nang tak pakani. Hubung pakane ku tok omah ku. Aku ora wani makan. Tawar-menawar. Tawan 3.000. Bahwa superan BB 1 meter